Kekuritan tema pendidikan. Nuntutlah ilmu. Karya Muhammad Rafif Rizkuwo. Nuntut ilmu, uripmu bakal kepenak. Nuntut ilmu, pandanganmu bakal jembar. Nuntut ilmu, wedimu bakal dadi wani. Sekolah orang munggo olih nilai akeh. Sekolah orang mangkat lurus sangu. Sekolah orang mung kanggo ketemu kanca. Nanging sekolah kui kangge luruh ilmu. Dunia orang butuh nilaimu. Dunia orang butuh hake iku. Sing dibutuhake kabeh niatmu, semangatmu, usahamu, lan sepira koe manfaatke ilmu. Masa depan ana nang tanganmu. Sekolah mung kanggo dalan mlayu. Semangat nek luruh ilmu. Eling ilmu kui penting.